Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik para Rama Suster Bruder berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Rama Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampai gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi wawasan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapita dosa ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya wantun asung paseksen menggaing misteri kawilujengan dalem lumantar iman kapita dosane awake dhewe. Mirungganipun kados pundi anggenipun asung paseksen menika kula panjenengan napak tilas sejarah kanthi bangun administrasi sing sae. Awit menapa dinten menika tanggal selangkung April kula panjenengan mestakake Santo Markus pengarang Injil lan miterat maneka warni sumber Santo Markus ingkang wiwitan nyerat paseksenipun menggaing Sang Kristus nulis ana ing buku. Awit pancen saderengipun anggenipun marisaken iman kapitadosan Kristen dumateng generasi-generasi penerus menika sacara lisan. Lajeng nembe Injil Markus menika dipun tulis sekitar tahun kawan dosa. Ateges 7 tahun saksampunipun Gusti seda. Keng menapa kok warisan iman sacara lisan menika lajeng dituliskan? Nah menika pentingipun administrasi. Jenenge marisake iman utawi menapa kemawon sacara lisan menika sok-sok ya ora cetha. Sok-sok terus berubah-ubah. Wonten ing gesang kula panjenengan kemawon yen awake dhewe crita karo wong liya, karo anak, kadangkala kan ditambahi apa dikurangi gumantung kepentingane awake dhewe. Nggih mboten. Yen ana perkawis, yen ana masalah utawi peristiwa, saben wong bisa cerita lan critane bisa beda-beda gumantung sudut pandang masing-masing. Mila yen namung migunakaken warisan iman sacara lisan menika mboten kuat. Nah, yen sacara tulisan, jenenge tulisan ora iso diowahi. Nek wis tinulis ya wis, paling nek arep diowahi ya disalin, diganti utawa ditipek nek jaman saiki. Ning nek tulisan menika lak cetha mbok diwariske terus-menerus, nek tulisane utawa bukune kuwi padha, ora bakal berubah. Mila lajeng kitab suci utawi Injil salah setunggalipun menika dados warisan iman sing tinulis lan boten berubah-ubah wiwit tahun 40 ngasih tekan saiki lan sak teruse. Pancen rikala Alkitab utawi kitab suci menika diterjemahke ing basa werna-werna, nah menika sing sok-sok sacara harafiah kata per kata mbok menawi mboten saged plek padha amargi wonten tetembungan ing basa tertentu sing sugih ning wonten sing boten. Lah terjemahan basa Indonesia ke Jawa atau Jawa ke Indonesia menika ya ora gampang. Ing basa Indonesia umpamane nasi, ing basa Jawa nasi kuwi sego, ning ya iso bubur, ning ya iso intip, ning ya iso jenang lan sak panunggalane kuwi nasi. Santo Markus ingkang dipun pengeti pasamuan suci dinten menika gadahi peran penting anggenipun marisaken iman lumantar tulisan supados kanthi dokumen tertulis
iman ingkang dipun ayati dening pasamuan suci perdana menika ora owah. Lan menapa ingkang dipun paringaken Gusti langkung-langkung sabdo dalem lan pakaryan-pakaryan dalem tetep saged diwarisake tanpa berubah. Menika pentingipun administrasi. Mila yen kula panjenengan bangun pasamuan kanthi meranata administrasi sing sae, nah menika nggih dados paseksen iman. Aja ngasi umpamane administrasi keputusan-keputusan menika ora tinulis. Aja ngasi administrasi keuangan menika yo ora tinulis utawa tinulis ning mung kaya gawe catetan ning pasar. Aku kudu lengkap, sak lengkap lengkape. Lan Santo Markus anggenipun damel dokumen iman lumantar Injilipun yen dibandingake kalian Injil sanese menika sing paling cekak lan yen diwaca menika paling sederhana. Apa anane Santo Markus menika namung 16 bab yen dibandingake kalian Matius menika 28 bab, Lukas 21 bab, Yohanes 21 bab. Paling cendak dewi Santo Markus ning menika estu paring gambaran kados pundi iman kapitadosan sing kedah kula panjenengan ugemi ing Sang Kristus. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama, Sang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus, sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalmo. Mugi karso ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabeh kaok kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Markus bab 16 ayat gangsal 11 ngantos dumugi kalih dosa. Nalika samono Gusti Yesus ngatingali murid dalem 11 lan ngandika, menyango saindenging jagat lan wartakno kabar kabungahan marang kabeh titah. Sing sapa ngandel lan dibaptis bakal rahayu, nanging sing sapa ora ngandel bakal diadili. Sing ngandel bakal diparingi tondo mangkene. Atas asmaku bakal nundungi setan, guneman basa manca warna, ora bilai senadyan nyekel ula lan ngombe wisa sarta gawe sarase wong sing ditumpangi tangane. Lan sak rampunge pangandikane Gusti Yesus sinengkaake ing aluhur swarga lan lenggah ing sak tengening Allah. Dene para murid padha budhal memulang ana ing ngendi-endi kanthi pitulunganing pangeran kang paring kekuatan marang sabdo piwulange mawa tandha pangeram-meram kang ngiringi lakune. Makaten sabdo dalem Gusti. Suawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinase simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil kangge mestakake Santo Markus nyariosaken Gusti Yesus ingkang dawuh dumateng para murid supados martosaken kabar kabungahan. Gusti Yesus ingkang sampun wungu saking sedo ngersakake para murid asung paseksen dadi saksi menggaing kapitadosanipun dumateng Gusti Yesus. Lan kapitadosan ingkang jatinipun menika kabar kabungahan kedah diwarisake diwartakake marang kabeh titah.
Mila yen lajeng Santo Markus anggenipun ngayati paseksenipun kanthi nyerat Injil, menika dados salah setunggal cara anggenipun asung paseksen menggaing kapitadosan dumateng Sang Kristus ingkang sampun wungu. Yen kula panjenengah badhe tepung kalian Gusti Yesus, gelem ora gelem, seneng ora seneng, ya kudu maca kitab suci. Tanpa maca kitab suci, awake dhewe ora bakal tepung karo Gusti Yesus. Oke, mbok, menawi diceritani Rama, diceritani ajaran-ajaran gereja, ning sumber sing paling utama anggenipun tepung kalian Sang Kristus, anggenipun pitados ing Gusti Yesus, menika kitab suci. Mila Santo Hieronymus menika nggadahi kata mutiara, tak kenal kitab suci, tak kenal Kristus. Nah, mugi-mugi lumantar pesta Santo Markus menika, kula panjenengan kanthi wungu dalem Gusti lan semangat kebangkitan purun maca kitab suci. Pinujio Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika, kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama, Soyang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.